Nemangsuk ngono mangadili nuwe. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara. Semir pancen kurang ajar tenan usah siji ya. Bapakne raya-raya tekan kene kok le nyeluk Semir. Mbaya Bapak Semar. Bapak Semar. Wilujeng Pak rawuhipun. Wong tuwa dibasani karo anak ki rasane ning ati kaya disiram tirta wayu sewindu. Urung adus wae, Pak. Sing ngomong urung adus apa? Iki mau kok arep siram. Atiku rasane kaya disiram tirta wayu sewindu. Anyes. Oh. Slamet tekaku, Dole, Bagong. Aku ngaturake pamujiku Tampanana ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Amawa ana kabagyaning gesang kula. Bapak, pripun prayogaken nggih, Pak? Iya. Ya ming aku gumun kowe iki dadi anake Semar kok. Seprana seprene manggon ning kene kok lincak ora ganti-ganti. Nganti mbok tembel nganggo blabak kaya ngene iki. Nek pancen ora duwe iki nyuwun karo bapak. Mesti tak goleke utangan. Padha wae, Pak. Urip ora arep ngebot-boti karo wong tuwa. Prayogaken anggenipun lenggah Bapak Semar. Iya, ora kurang prayoga, Dole. Kamas. Kamas nolo gareng. Waduh, sian. Biasane nek nyeluki tekle ngono. Ya Kang Mas Nala Gareng. Tata krama etok-etoke wonten Pasewakan Agung. Kang Mas Nala Gareng winantu ing Suka Basuki. Rawuhipun Kang Mas. Pangestumu, Dik. Slamet tekaku. Aku ngaturake pudya pangastawaku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah, Mas. Iya, wis ora kurang prayoga. Kamas. Kamas Petruk. Wilujeng rawuhipun, Mas. Wah, anteng atiku, Gong. Ayem anteng. Aku tok basane iki kaya anguk-anguk lawanging swarga. Empuk gek mati. Lho. Tegese iki ayeme atiku prasasat kabagyan kaya anguk-anguk lawanging swarga. Mengkono ka, Mas. Slamet to, Di. Pangestumu. Wilujeng ka, Mas. Prayogaken ya, Mas. Ya, ora kurang prayoga. Sabar sedhela Bapak Semar. Mboten wonten gangsal menit tumuli menika mangke unjukanipun medal. Iya. Ya, wis aja kuwatir. Dadi ayem rasane Bapak. Bapak kuwi mlaku saka Karangkadempel, saka kelurahan tekan kene. Nek sing jeneng wong tuwa ki rak ya mesti ngelak. Sami, Bapak. Kula nggih ngoten. Ya mung sing dadi kageting atiku, Bagong. Kowe kok dadak menehi undangan karo Bapak. Dina iki kon tekan omahmu ki jane eneng apa? Malah tekaku bareng karo Gareng karo Petruk iki apa kakang-kakangmu ya tok wenehi undangan supaya tekan omah kene. Pancen leres mekaten, Bapak. Wonten atur ingkang badhe kula unjukaken kathokipun Bapak. Basa ora pethoke gayane basa. Badhe kula unjukaken ngersanipun Bapak Semar. Bab apa? Ngaten, Bapak. Ingkang sepisan sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra diagung pangaksami dene kula mboten ngaturaken tata upacara ning kaprajan. Dateng Bapak Semar upamiya ai. Upamiya Bapak menika rawuh menika kula ngertos badhe rawuhipun tabuh pinten kula badhe nyawisaken bandosa. Kurang ajar tenan. Kereta kencana. Apa duwe? Kere kok kereta kencana. Ayo saura-urane titian apa-apa Bapak tok pethuk nganggo
Apa to apa? Badhe kula pethuk mawi titian kula, Pak. Saha nyawisaken Herminakata, Hermawar. Hermawar. Herminakata ing gone Ndara Dursasana. Hermawar kinarya amijiki ampeyanipun Bapak Semar saha amijiki ampeyanipun Kamas Gareng kaliyan Kamas Petruk. Wis rasah werna-werna. Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu slamet ki wis ayem atine. Lho. Lha pinanggih slamet teng pundi, Pak? Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu saras ki wis apik. Berarti nek niki slamet ana hubungan karo saras. Wah, wis goblok banget. Saras ki waras. Oh ngono panti pijet. Utuh. Terus slamet ki wilujeng. Ngono lho. Nek kira-kira ora iso basa rasa basa kok malah bingung Bapak anggo. Pripun Pak ya tata kramane. Ya wis ora sandadak werna-werna sing baku Bapak wis tekan kene iki aku wis seneng. Mengkaten Pak. Lah saiki aku tak takon. Monggo. Kowe iki jane arep ngopo kok dadak nekake Bapak? Wah mboten mungkin, Pak. Mboten mungkin kula tegel nekak Bapak. Ngrawuhke Bapak ana ing kene iki karepmu piye? Ngene, Pak. Selasa basa wae, Gong. Oh ya basa. Mekaten, Pak. Niki kan ora kaya wong muni basa kok niki kan. Menika kan, menika ora sanggokan. Engko ngelak ora. Menika aku ping pindho. Sagedagan menika ya apik. Titi wanci menika, Pak. Menapa to sebabipun dene kula ngawontenaken pepanggihan keluarga. Keluarga ageng Bapak Semar Badranaya. Kula caosi prisa, Pak, niki kan pun meh habis masa bakti kula. Ngono. Nggih, Pak. Ning kanyata, kira-kira sasi November niku pun entek, Pak. Pun telas masa bakti kula. Lek kula udu penemu urun dateng pembangunan padusunan Prengapus mriki. Lah terus niat kula niku ajeng neruske perjuangan kula, Pak. Perjuanganmu ing babagan anggen kula ngesuwi para kawula sak padukuhan ing Prengapus. Menika badhe kula terasaken namung keramikipun dereng gadah, Pak. Terasaken bangun teras terusaken dipun terusaken krana sakathahing para masyarakat kawula sak padukuhan Prengapus menika kanyata menika tasih setuju menawi kula menika tetep madheg minangka dadi kamituaning padukuhan Prengapus. Ketitik kula niku mboten wonten mungsuhe, Pak. Iya. Niki sing kula pacak dadi mungsuh kula bojo kula, Pak. Oh, iya. Supaya sah ing samukawisipun. Kuwi tegese lemu mranata para kawula kuwi apik, ngono, becik. Dasare kowe ya srawung karo masyarakatmu, srawung kawula-kawulamu. Ya ora? Nggih, Pak. Ning nggon tata cara apa wae kerepotaning masyarakat kowe teka. Ana ing kabagyaning masyarakat kowe teka, masyarakat kesusahan kowe ngetok, masyarakat padha seneng kowe ya ngetok. Kuwi jenenge kowe srawung apik, mula ora ana liyane kejaba kowe kudu neruske perjuanganmu melawan Belanda. Ora. Perjuanganmu nggonmu nata marang padusunan iki. Mekaten, Pak. Nah, intinipun kula ajeng nyuwun pangestu kaliyan Bapak Semar. Tak pangestoni. Kaliyan nyuwun Probio. Sing arep maju jago kowe kok kowe njaluk Probio aku. Ngengeti bilih kula menika mboten nggadahi celengan, Pak. Iya.
ngengeti bilih kula menika ugi nuwun sewu tiyang boten gadah ning dipercaya dening para masyarakat. Nggih kados pindho pundi? Pundi malih? Kula tetep kudu maju minangka dadi pengayomaning masyarakat nerusaken dhateng pembangunan pedukuhan pring ngapus. Nek ngaten niku, Pak. Lah, mula kula nyuwun dukunganipun, Bapak. Iya. Bapak kula pacak minangka dadi tim sukses kula. Iya. Sampeyan bapak kula jaluk supaya ampun tilem dina niki. Wong tuwa melek teka saka iki tekan sok November ora modar ya ning ya. Ayo aneh-aneh ora. Sambi nemplekke gambar-gambar, Pak. Oh. Lambangmu apa, Le? Yamaha 75. Lho. Sik. Sing jeneng pilihan kuwi mesti lambange bangsa jagung utawa bangsa pari kuwi mengku lambang dewi-dewi. Nek pari iki kesejahteraan pangan lan sak piturute. Ngono kuwi ora kok Yamaha 75. Ha iki pemikirane wong ora cerdas kaya ngene iki. Oh, mergo apa kok gambari montor? Kita harus bergerak cepat. Ngono, membangun desa kudu bergerak cepat. Cek dengan pemikiran yang lugas. Apa sebabnya nggak kabar motor selah sepisan langsung muni Yamaha 75 kebule tekan ngendi-endi. Tegese kuwi nggonku srawung karo masyarakat iso tekan ndi-endi. 75 wis dadi tembung terus tanggap ing samu barang lir. Usaha. Wong ki nek urip tanpa direwangi usaha ora bakal iso kelakon penjangkane. Jiwa besar. Usaha meneh, usaha wis ping pindho. Hasilnya akan kelihatan. Langkah pertama kita memajukan masyarakat. Inilah pemimpin yang luar biasa. Pray. Loh, pray piye maksude? Mengasuh. Iya. Ayo kita bangun desa kita. Wah, edan. Kowe ngapa, Emir? Tangane kaya ngepleki dara ngene. Ngepleki dara ora. Bapak ki seneng karo semboyanmu ki seneng. Ngono. Dadi iki ora bain-bain, Pak. Mula aku niat bangun desa. Nek ya kuwi apa sing tak lakoni bangun desa kuwi bukan hal lahiriah. Yang artinya iki lagune Roma Irama. Oh, Nding. Sing tegese, kuwi ora sing tak bangun ki bangsa papan sing magrong-magrong. Terus bangun intimidasi. Lho. Intimidasi ki piye maksude kok? Pengairan lho, irigasi. Intimidasi ki pendekatan. Ndeng. Irigasi. Ora bangun perkara kuwi. Ning sing tak bangun kuwi lah batiniah, Pak. Batiniah. Bapak paham ora kata-kataku? Paham. Mergo Bapak nun sewu SDM rendah. Iya. Dadi aku nek dadi pengareping dusun ki SDM tinggi ki nek omongan SDM rendah ki ora nyambung. Nyambung aku ngerti. Karepmu bangun batine para kawula. Bangun batine para kawula merga pembangunan lahir itu bisa terwujud karena batin sing wis padha manunggal nyawiji dadi siji. Ngono lho. Rukun, tentrem, gotong royong, manunggal. Nek susah ayo do gruduk marani kabeh. Nek bunga ya ora dhewe gruduk marani kabeh. Kuwi mujudake ati sing manunggal. Nek atine manunggal, wong sak padusunan ki sayek sayeka apa to? Praja, sayek sayeka praya manunggalake batin, pembangunan lahir bisa terwujud. Bener, Gong. Wah, seneng aku jan. Teka aku mrene iki tak kira nek ora ana rembug apa biasane kuwi nek ngundang Kakang niki mengan ngilih dhuwit. Akhire mengko nang kono, Tru. Oh.
Iki lagi omong-omongan kok cilaka iki. Aku wis omong sik. Ngono lho. Ya, apik. Terus piye, Gong? Ayo kuwi mau, mula iki aku arep bangun batine kawula sak padusunan. Carane kabeh kudu tak klumpukake. Setiap saat tak tekankan. Bahwa ya nek kita itu satu negara. Iya. Sak negara. Awak dhewe kudu urip marsinamatan. Entuke apa ta wong congkrah? Ha ta, Pak? Dusunku iki upama ana congkrah, wis kecekel wonge, Pak. Weh, sapa sing marai sebabe? Aku. Kok malah kowe dhewe iki? Ning saiki wis tak suda. Iya. Wis tak suda aja nganti aku gawe congkrah. Mergo aku dadi pimpinan. Heeh. Supaya kabeh iki iso manunggal tetunggalan sayuk rukun rukancane. Ya Mas wijarane. Tekan nyinden barang malah. Ngono lho, Pak. Iya. Apik to, Le. Lah terus saiki bapak tok jak rene iki jane arep ngopo? Nyuwun donga, Pak. Oh iya. Sing jeneng anak nek duwe karepan tanpa dongane wong tuwa. Mbok nganti sirah dienggo sikil nek nganti kelakon. Mergo wong tuwa iki tumrap aku Gusti Allah katon. Bener. Bapak iki tangan-tangane sing gawe urip. Nek bapak ora paring pangestu, arep aku menggebu-gebu tidak akan berlaku. Weh. Iso kabeh ta, Tru? Heeh, pinter. Ngono lho. Dadi aku bapak rawone tak suwuni pangestu. Angka 2. Kakang-kakangku ya tak jaluki pangestu mergo kakang-kakangku kuwi tumrap aku iblis katon. Setan tenan. Bapak iki di pihak yang baik. Nyuwun 3 Mas kagem bapak kula. Ora urung dijalukke panitia. Sing gedhe pangapuramu Pak gula kuntek. Weh. Ya wis ora apa-apa ora. Tak suwunke panitia ya, Pak. Kok diwakilke dalange sik mangan. Wah iya wis ora apa. Ora apa-apa dole. Ngono lho. Nyuwun pangestu lan aku nyuwun karo bapak supaya sak suwene iki bapak nunggoni karo aku. Mergo kekuatan sing paling luar biasa tumraping Bagong iki mung bapak Semar. Syukur nek kowe isih percaya karo aku. Lah kok kon percaya sapa? Wong bapak iki bapakku. Iya. Ngono. Sak ngendikane bapak arep tak estokke. Sak dawuhe bapak arep tak estokke. Aku tok kon ngopo, Pak? Biar dek zaman pertama aku nyalon dukuh pring apus, tok kon kungkum. Aku yo nglakoni 40 dina 40 bengi. Kowe dawuh karo aku, wong prihatin ki ora njaluk karo sing bau reksa. Wong prihatin ki ora njaluk karo sing tunggu kali, karo sing tunggu guwa. Ning golek papan sing sepi sepen kuwi supaya eling karo kelakuane sing biyen, resik jiwa lan batine. Aja nganti tumindak dosa, nyuwun pangapura marang ngersane Gusti lan nyuwun supaya diilangi dosa-dosane sarana awake dhewe nglarani awake dhewe. Satata wong papa utawa sebut tapa. Wah. Kok mletik ya. Ha iya. Iso ngartekke kaya ngono. Wong ki anggere cegah dahar, cegah guling, ora maem ora turu. Kuwi ora kok piye-piye, ning ngrasake wong sing sengsara uripe, kadang kala mangan wae ngrekoso, turu wae ra iso. Lah awake dhewe kudu iso nirake lelakone wong sing sengsara kaya ngono kuwi disebut tapa. Neng kali lakoni wiritan. Iya. Ha ta, Pak? Terus aku dikon petruk, kon ngebleng ning jero kamar. 30 dina 30 bengi. Kuat gong kowe kaya kuat lulus. Wedian. Ampuh kowe. Heeh. Dhewe karo bojoku. Aku ngebleng bojoku mbligung. Wis ora ana empere kaya ngono iki. Ora pas kok ya. Ora ana kegiatan ning jero. Tingu arep ngapa iki? Iya, terus ya meng gareng sing kurang ajar. Lah piye to?
Sing terakhir aku kon turu ning sarean. Sareane siji. Heeh. Are turu ning sarean kene iki sarean leluhur. Tak turoni 3 dina. Bareng tak kenali juru kuncine iki ming sarean genjik. Wow. Mula kok blas ora ngrimpeni. Arep tak apusi setan ora. Ning aku ngono, Pak. Piye? Aku jane ya arep matur karo bapak. Arep matur apa? Sasuwene aku ki entuk mandat saka rakyat. Nek pancen aku ki arep kepilih meneh mergo aku ora ndek mungsuh. Iya. Iki ana sasmitaning dewa, Pak. Sasmita dewa sing tok tampa, metu marganing pasumpenan. Siji, aku iso kelakon yen aku kudu disarati dusunku iki kudu dipendhemi utawa ditumbali pelem pertangga jiwa. Kuwi jane nek endi to Pak golek? Karo Jambu Dipa Nirmala. Sing angka loro ana dewa sing menehi sasmita. Bagong nek kowe kepilih meneh, sok nek syukuran kudu wayangan meneh. Ki masyarakate do guyu to? Setuju to? Provokator kuwi jenenge. Konjur sing ditanding kok masyarakate. Amen ra apa-apa nek ora ngono ndak ora sida. Iya. Ha kuwi pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala iki jane saka to, Pak? Kuwi ora bab sing gampang. Ning kuwi bab sing angel sebab kuwi ora ana tukule ning jagat. Lho. Tukule nanti, Pak? Malam pertangga, rasa nganggo, ta? Marai arep watok aku iki. Semar iki pancen ngene iki. Ngandel ora? Sing jeneng. Kok jeleng ora? Semar iki ya entuk kleru. Wong MC-ne mau ya kleru. Harmoni mugi-mugi kok mugi-mudi. Mergo ketrikel lilate. Nah, mesti kleru mugi-mudi. Wis kebacut seru. Ha iya. Kowe omongi ya, pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kuwi cukule ora ning jagat. Teng pundi, Pak? Kuwi ning Kayangan. Wah, lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ana. Anggere bakul tak takoni tumbas pelem pertangga jiwa mboten nonton Jambu Dipa Nirmala mboten nonton sak pasar kempot tak goleki ora ana. Lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Sing angel ning kono kuwi. Sebab kuwi sing duwe dewa, tur kuwi pangdaharaning para dewa. Mula dewa ki ora daharwa ing dami, daharane saben dina ya pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala unjukane tirta amerta. Kuwi dewa. Lah saiki tak takoni kowe, Pak. Nek kowe ora iso jawab, aku le nyebut bapak cukup tekan semene, Mir. Waduh kok balik meneh. Konjur mir meneh. Wis ben apa-apa. Piye? Aku tak takon, kondang wong dusun pring apus kene do ngandhake. Bagong wae pengarepe, Bagong wae pemimpine. Mergo kae anak Semar. Semar iki dewa. Asline ora, Pak. Pak, asline kowe dewa apa ora? Apa mung gedhe tur dawa tok? Ora dewa asli. Tak omongi kuwi mbiyen crita mbiyen. Nek wong sing percaya ya monggo, nek ora aku ya ora apa-apa. Ha iki sing takon anakmu Anakmu kudu ngerti kenyataane. Nek nganti anakmu ditakoni masyarakat, Pak Bagong, napa sampeyan iku anak dewa? Apa aku muni ya mbuh ngono? Engko dikira aku ki wong ora tanggung jawab. Ora iso menehi wangsulan sing iso gawe marem para kawulaku. Nek ya apa? Nek ora ya ora. Kuwi mbiyen. Mbiyen kapan? Terus saiki kowe isih dewa apa udu?
Piye nala gareng pun sampean mang jujur mawon, Pak. Mungkin ndak malah Bagong muring-muring pun. Sampean ngerti watake Bagong dingendikake mawon. Nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene wedan. Oh berarti sok nguntal kursi ya, Pak. Kok eneng sing lenggah nang kene iki? Ah, kusike to cah bagus. Sing lenggah ning singasana adi kuwi Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki apa? Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Berarti bener. Kawula nek do omong Bagong ki aja sepelek karo wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa, anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah swanta. Wah, seneng aku, Pak. Dadi ternyata asli to, Pak. Aku lagi ngerti mbuktekke nyatake matur dhewe karo Bapak ya bengi iki lho, Pak. Iya, pancen bener. Ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur. Nek aku dunekke dewa, aku moh wong jejerku ki mung menungsa. Aku moh nek dunekke dewa. Ning sampeyan asline tetep dewa. Ya dewa ning dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swanta. Kok iso? Nek kowe upama urip ning kayangan rak aku barang ki melu sugih to, Pak. Ora kere kaya ngene. Siji pesti loro jodoh telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa. Pestine Semar kudu urip ning donya. Nek jane aku ya ora karep ning gandeng wis dipesthekke ya wis kepiye meneh. Ha sebabe apa to, Pak? Nek tak critake engko ndak dawa. Ora apa-apa. Santai wae to. Biyen aku kuwi kakangne Bathara Guru, bapak kuwi Sang Hyang Tunggal. Oh, ora ndek dulur. Ora. Sang Hyang Tunggal ki nalika semana garwane nglairake wujude endhog. Waduh. Endhog. Banyak apa bebek? Wis wujud endhog ngono wae. Lah, endhog mau lahir dadi bocah telu. Kulite dadi Tejamaya, putihane dadi Ismaya, kuningane dadi Manikmaya. Wong telu kuwi sing paling ora rukun dhewe ming si Manikmaya. Sing ragil senengane meri karo kakang-kakangne Ismaya ro Tejamaya. Nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo Kakang Tejamaya. Istilahe gelut. Masalahe rasa takon perkarane. Kalodhangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal, Rama. Kakang Ismaya, Kakang Tejamaya sami Pancabakah, sami peperangan. Amargi sami rebat kepingin dados dewaning para dewa. Ning jane ora, ning merga Manikmaya kuwi sing jane kepingin dadi dewa. Terus aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya. Rama Pukulun duka. Wedane. Apa ya critane? Terus Rama Pukulun duka didangu Tejamaya, Ismaya kok ngono pakartimu kok kepingin nyahak nanging wong tuwa. Tejamaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa. Pak Demu Tejamaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme Togog kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo igo. Gunung mau tak serot. Sawetara sapirangan mlebu ning wetengku, mula wetengku jembling kaya ngene iki. Isine gunung. Separuhe ora ana, gragas. Aku ngonceki critamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli, Pak. Piye? Sing jeneng wong duwe gegayuhan, kuwi nek ora ngukur karo kekuatane, kuwi mesti ngrusak karo ragane, ngrusak karo batine dhewe. Ya kuwi bapak kuwi. Iya, mula aku keluputan terus didukke nang jagat kene. Lah saiki ngene, Pak. Piye?
Aku nek njaluk tulung piye, Pak? Njaluk tulung apa? Gandeng bapak ki wis tepung karo wong kayangan. Bapak ki wis apal karo panitia kayangan. Heeh, terus bapakmu gawe ning kayangan nyuwuna pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Lah. Iki piye iki? Gelem ora? Kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora? Nek sampean ora gelem, berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku. Itu menghina. Manghina. Tegese aku wis tok elek-elek. Nek bapak iso gaya, berarti bapak kuwi pancen lahir batin nggone mbantu karo anakmu Bagong. Ngono wae. Lho gareng piye iki? Ah monggo kersane bapak pripun? Petruk piye? Kula ya ora ngerti. Pun rasa taren-taren. Gek cekat-cekat menyang iki ana uang transport. Lawewu. Selawewu tekan Kendhigong, tekan Kayangan kok selawewu. Pripun, Pak? Nek upama aku rasa munggah ning Kayangan piye? Lah terus? Adikku guruwe tak undange mrene. Weh lah iki ngetoke keterampilan kesektene bapak. Coba. Guru kon mrene ning aja sak murite lho nak ngebabaki. Gurune tok wae. Iya. Gurune tok. Engko ndak ngebabaki aku malah kewan le nyuguh aku. Iya. Tak matek aji ya Bagong matek aji pameling. Bathara guru men tekan ana ing kene. Kowe matura dhewe sak karepmu. Entuk karo orane ya sak karepmu, aku ming sak derma nglantarake. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Ratune Ratu Tama Pati Lino Pranayaka Tyasara Harja Panegare becik-becik Parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkin ndatra rupe kang reribeti Sigra andumuk kuncunge Lurah Semar Badranaya. Lamun Lurah Semar ndumuk kuncunge tegese duwe gawe. Sigra matek aji pameling. Datan dangu cumara saking Dirgantara. Nenggih. Onyang Madyapada Hyang Pikulun. Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Bathara Guru tumedhak wonten ing bali wismaning Lurah Bagong.
Wati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra ganggeng awito dencengan ki kono wong malak piye kancane tangane loro kok papat dhewe ki nek adus suwe tenan iki ngosoki kelek papat linggo ngisor kuwi Bathara Guru lho kok ora nggo stop map Bathara Guru ayo linggo ngisor nggih Pak waduh rawuh tenan nuwun ya Pak iya oh Mas Tunama Sidam Skaring Bawana Langgeng Kakang Ismaya ndangu kalian kula sing gedhe pangapuramu Manik Maya paripaksa kowe tak rawuhake nang kene ya mergo ana wigati sing bakal tak aturake marang Manik Maya Kakang Ismaya kula ngaturaken bekti kula kunju iya tak tampa pangestuku tampanana dian ora basa ya Pak kuwi adikku kok oh iya Nding Tejamaya, Ismaya, Ismanta. Apa? Manik Maya. Oh lah. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nyayana garing ingsun nampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula punika jimat paripin dayoning kasan-kusan. Reng ora metingkring. Oh ya lali aku orang. So saking kami tenggengen weruh busanane pukulun Bathara Guru ting glebyar ora karu-karuan. Pukulun bekti kula kunjuk ya Petro ulun tampa pangestu ulun tampanana kula punika jimat paripin dayoning kasantosan Pikulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun ya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana kula punika jimat paripin dayoning kasantosan lah menika ngaten pukulun estunipun panjenengan rawuh wonten ing pedukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken pukulun Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya popo. Popo piye? Ora sembrono engko disotke. Wah, anake Pak D Semar ya. Ikan mengadimu santai wae, Pak. Ulun boya. Ulan kok ulun pa ulan? Wah, aku gak ngece MC-ne mau dadi kelera-keleru aku. Kualat tenan aku. Kakang Semar, apa? Wonten menapa? Mangke menawi kula paring pangandikan kaliyan Bagong malah mboten rampung-rampung. Ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manik Maya. Wis ben anakku sing matur dhewe mengko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mekaten pukulun. Kula menika nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 1919 mau ya kleru ta Pak? Oh, dadi lurah kok suwe men pirang-pirang abad. 2919 edan tenan. Aku kuwi wong lair wis metu wudel, Pak. Apa iya sak ngisore sithik.
Dapure ora. Ngaten nggih Bu Kulon? Iya, Bagong. Kula kepengin bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitaning gaib. Sing nalika semanten kula nglampahi sare narites sesemek ron Rajamala abebantal boto sarembak. Gayane lho. Kowe turu ning tritisan ki tritisan ngendi? Wong tritisan putone kandang pitik ngono kok. Ha ning dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek ning tritisan. Heeh. Entuk sasmitain gaib. Sasmita gaib. Sasmita gaib bilih saged rancak napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa Bagong? Sepisan ing winastan pelem arum manis. Lah kok wis malik iki piye? Pelem apa? Arum manis. Pelem arum manis kok dadak ngrawuhke Bathara. Wis jendeng lali aku. Wong blokon tenan. Pelem apa Bagong? Pelem pertangga jiwa kalian jambu Wah nggone muni kluthuk tak bandem sandal saka kene. Jambu dipanirmala. Mekaten. Monggo menika cukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing Kayangan Surabaya. Suralaya. Papan pelengganipun Pukulun Bathara Guru. Mila Bapak timilu tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika ingkang saderma saperlu kula aturaken menapa ing dados panuwun kula dhateng Pukulun Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil. Gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Aku iki pikiranmu sing bosok terus. Pelem ki nak cilik pelem pentil. Heeh ya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban. Wonten ing pedusunan pring apus mriki kalian jambu dipanirmala Pukulun. Pelem pertangga jiwa setunggal, jambu dipanirmala setunggal, kula petak wonten ing dusun pring apus. Nyuwun pangapunten menawi kula keladuk ning gandeng menika sampun dados sasmitaing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi Pukulun nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadhiakaken. Kula gadah pit Jawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten Kayangan sumangga ning kudu ditumbaki. Ora ana pit iso mabur. Ayo iki Menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Pukulun. Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa menawi pelem pertangga jiwa jambu dipanirmala menika daharanipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggo syarat srana wae. Tukule jambu dipanirmala lan pertangga jiwa ki rak pirang-pirang ning Kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncaraning asmamu. Mula paringna ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake jambu dipanirmala pelem pertangga jiwa. Ong wilahing. Lho, kok malah janturan? Kok sik meneh. Ong ilahing. Awik namastu nama cidan. Negaripun dipandang kunjung. Gong tak bandung sandal cangkemmu lho. Malah janturan kaya arep wayangan ora. Ha iki mau malah ong wilahing. Ong wilahing. Yuk. Waduh. Malah kena sirahku dhewe.
Pancen Bagong ki malati. Wis wenehno. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Selaminipun kula menika dados dewaning para dewa. Selaminipun kula menika dados nalindraning Jawata, sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kaliyan kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kaliyan kula. Kula kepengin titah menika keparenga sak mangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken Pletangga Jimba lan Jambudipa Nirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Wonge kuwi tak paranane, tak dawuhi supaya nyembah karo kowe, jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kaliyan kula namung Kakang Semar. Pancen kuwi syarate. Nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu, tak lakonane. Ben apa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon? Jangan, Pak. Aja. Bagong, men apa sing tok karepke kelakon? Aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru ki adimu to? Aja. Wis Pak ora apa-apa. Aku ora diwenehi Jambudipa Nirmala ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk colonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya apa ngreng linggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Sik, Tru, aku mangkel iki Raja Truk. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tredhak ning bareng tekan pungkasane padha kok nyocok nang rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis, Man. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapak kok nyembah. Aku ora entuk. Aku ora mentolo, Tru. Aku jane yo ngrasake lara atiku, Gong. Jagat ki dadi paseksen. Nek bapake kakane Bathara Guru, tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi. Nuwun sewu lho Pikulan. Pikulun. Kita arep apa, Bagong? Pun kula mboten njaluk Jambudipa Nirmala, mboten njaluk pelem Dipa Nirmala Jambu Pletangga Jiwa. Lho, kuwalik. Wis, Men. Wong ya ora bakal entuk barange kok kuwalik mbok, Men. Lah kok kita malah sajake murina lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku Pungulun. Kok men perkara njaluk Jambudipa Nirmala Pletangga Jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Sapa, Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ta? Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon-alon aku trima mundur wae. Kuwalik. Lagune kuwalik, men ra apal kok sakarepku. Kuwalik ya men aku kuwalik ya nekat kok. Sok deleke kuwalik ben aku ya. Aku ora trima. Ning sampean mang titeni. Sampeyan ora menehi Jambudipa Nirmala Pletangga Jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Kuwi enak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok, gawe masalah karo mantan maling.
Sapenake dhewe ora. Gugu karepe dhewe. Arep piye kowe, ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngruda paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sik to, kowe kita-kita sapa e? Wah, iki sing ora paham Bagong. Gong kita iki kowe. Tak tanya modar kowe. Bapak ilin jenengke aku ngrekoso dibancaki barang ning diwalik kita. Wangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku upamane dewa aku nyebut kowe kita. Nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Wis mau diaringe ambok 2 jam iki kok ngene iki terus. Wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda. Nek misale Gong arep endi ngono kuwi, aku nyeluk kita arep endi. Oh, berarti aku ki kita. Iya, heeh. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Aku kita. Ajare kita aku. Sing positif to. Mboten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sabanjure kepiye Bagong apa kita tetep bakal njaluk jambu dipunirmala pramrtangga jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep mrudha paripeksa. Yen ana apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa to sababe kula ngeboti pramrtangga jiwa jambu dipunirmala? Merga niki kebutuhan rakyat pring apus niki kedukuhan pring apus. Nek nganti kula ora iso pramrtangga jiwa jambu dipun ora entuk, ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wah, jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Kaya apal kuwi, aku sedira nyetel kuwi. Oh. Kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet ora. Ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah ciraka. Kula ajeng rebut kita wani karo para Jawata. Sing tak wedeni awakmu. Bagong sabar men, meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampung-rampung. Sampeyan ora maringke, kula munggah ning kayangan tak bedol wite. Ben dewa aja ngelih kabeh. Ora mangan pramrtangga jiwa jambu dipunirmala. Ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untu lara tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba yo, piye? Metu njaba. Wah, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Ora metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ora. Wedi to Bathara Guru karo aku, Pak. Kae iki ora wedi ning kae metu ning pelataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal mau meng gojek dewa kok jak gojek ki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki. Tru, aku dewangi, Tru. Ya. Reng, apa? Aku dewangi ya. Oh, tangane wecekle ora kon gelut. Ayo nganti rak ya ora tekan. Oh, ditanono ora ngewangi aku berarti kowe tega ro patiku. Ya, saisa-isaku lho.
Kowe ketoke cilik nek gelut trampil. Mun aku diwangi ya, Reng. Ya. Aku dilindungi. Kowe pokoke tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Sik linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiek-gendiek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakan sempritan sing penting. Ha iya lah. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ngono ana apa-apa piye? Ah saya tak takon. Kowe tresno ora aku? Aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep matani karo aku. Pethoke ya, Pak? Oh iya. Ya? Anake Bathara Guru jenenge sapa? Bathara Indra. Sisan kuwi pethokno sisan, Pak. Oh iya. Terus liyane oke. Penyarian Yamadipati, Mahadewa, Bathara Brahma, Bathara Sambu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Daluk tulung kuwi pethok sisan ya, Pak? Wow. Coro. Trenggiling. Ngono. Misuwi kok ora wangun to, Gong? Kok mung kewan cilik-cilikan trenggiling ora. Arang-arang. Oh, cacing pita. Ha iso ora serem cacing pita. Tulung ya, Pak? Iya. Wis kono gara menyang. Hak kowe, aku tak turu dhewe. Aku nek dewane lunga aku digugah. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab tela bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok tela bakarane. Nek wis ora gatekke iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sak ngono kowe. Nek ora bener ki aku sak ora lega. Aku iki wis rampunge sok tak. Bener ora ya mau. Ora yakin e. Mamet tuan dhisik aku tak methukke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom pethukno. Nek Bathara Guru sing maju aku sing methukke. Siap ya, Trayo? Yo, ora nggo gending. Slepek. Oh iya. Nganggo slepek wae. Tung, dlentak. Jolali. Wanembah mangwa suci jalala. Sasi seswarane pesona wala. Brambang sak ular kambang. Oh, ndek ya. Ya emang aja. Yo. Napa, Mas? Wah, aleman to, Yem. Nggo kacamata barang kuwi piye? Kacamata ro matane gedhe matane. Dadi kaya matane kaya anguk-anguk. Kersane pripun? Wah, Dian, iki adimu ae kok? Nggih. Sumini. Sungkem kula, Mas. Wah, tonjo iki. Wah, ngirit kasur. Nggih, nggih karang nggih wonten kahanane. Ayo kowe do limbukan. Oh, nggih. Pentas dipresani karo para bapak-bapak saka kelurahan Playen kene sing padha mengeti hari jadi Desa Playen sing kaping pinten kaping pinten 160 pinten
100 pinten, Pak? 158. Ya, mboten ngertos. Ora dikai catetan apa-apa belas. Aku rene kon mayang ora kon ngurusi pembangunan utawa ulang tahun. Ha iya. Nggih leres nggih. Wis gak pentas. Nggih ngestokke dawuh. Sing apik ya? Nggih. Ngaturke apa wigatine? Nggih ngestokke dawuh, Mas. Mas ajeng punteng pundi? Arep perang aku. Aduh. Mas. Perang kali sinten? Perang karo sego. Oh, dahar. Esuk kowe asa kuwatir. Duwe bojo satriya iki kudu ikhlas lahir lan batine. Arep aku mung ponokawan ning jiwaku batur. Kula kinten nek jiwane satriya. Jiwaku satriya, mula aku muane kahanan kaya ngapa sing anu iki tak lakoni tak tanggung jawabi. Nggih ngatos-atos. Ya gak wis? Nggih. Joget sik. Nggih. Sindan-sindan kon ngadeg sik. Oh nggih nggih. Saniki ayo kon ngadeg terus leboke nang perahu layar. Aku seneng dhewe perahu layar karo apa aja dipleroki. Oh nggih ngestaken dawuh. Terus bablas nang begadang. Oh nggih ngestaken dawuh. Terus dilebokke nang ngundul layangan. Oh nggih ngestaken dawuh. Kok akeh banget. Akeh iki. Kudu ngono. Oh nggih telu mawon mboten sakata-kata. Ya wis sakaremu ya. Tak presani saka kono. Nek nganti ora iso gawe hiburan kagem para penonton bandeme watu. Lho. Sing pentas bojone kok malah dibandemi. Wis gak wis. Wis ya 6. Nggih. Wis ya meni sumini. Nggih. Lho. Dikapake kowe namung dijak salaman. Kaya ana suarane mak ngono. Mboten kok Mbak Yu. Ngangge macem-macem titen kok kempo. Marekaten prayitna semuri reseka bali titiyane kandayane trisanya purnama sasi ing menika kakang sawetawis plemertangga jiwa lan jambu didupa nirmala monggo kula aturi ngarahapi Kakang Semar. Ya matur nuwun. Nala gareng iki lho wis di manggake karo pamanmu Manikmaya. Waduh, wah kuning-kuning kaya ngono to. Heeh. Jambune ya wah. Mlenis-mlenis kaya ngono ya. Wah, ya jambu nek yahene iki jan embruk-embruk rasane. Nyenengke. Ha iya. Kuwi mau ditokon mak embel ya, Tru. Ha iya. Aja do rebutan, aja do rebutan. Ayo padha dipangan bareng-bareng monggo guru ya wis ngeparengake. Monggo Kakang Semar kula caosi kamardikan. Monggo Kakang Semar dipun rapi sak sekecanipun Kakang Badranaya. Bata laruta saking Gudha Sangkara kula. Yen amutusa Sang Sri Rahab ki Lurah Semar Badranaya ki Lurah Nala Garing Tuwin Lurah Petruk samyang rahabi pasugatan ingkang caosaken dening Wang Pikulun Manikmaya kelawan Kang Raka Sang Hyang Ismaya. Parandening mangke Lurah Semar mus mangerteni gelagat pasemoning Sang Manikmaya parandene kendel kemawon Sang Hyang Jagat Girinata nalika semanten wis maringi daru beksi wisa miwah racun ingkang niwasi madyaning plemertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Dupi den dahar dening Panakawan sumerbet Kang Panon
plak kapidara dataning nget Purwadasina kagiat kadra kasaniwang mikulun Bathara Narada wau. Yo. Tos putih tadi. Wah. Wah, panjenengan menika pancen wah. Nuwun sewu lho, kula menika sampun remen panjenengan menika sedayipun sampun emut Purwadasina. Nanging sareng pertangga jiwa jambu dipun oleh dipun dhahar dening Semar Nalagaring lan Petruk. Lah kok sami bengok-bengok tumunten sami katriwandan boten eling Purwadasina. Aduh nyuwun sewu lho, nuwun sewu. Panjenengan menika sampun napus Rama kaliyan ingkang Raka piyambak inggih miya Sang Hyang Ismaya. Ngantos kemekatan kedadosanipun menika dos pundi menawi mangke wonten tantrimanipun ingkang ngakarya jagat dhateng tumindak paduka Adi Pramila Bathara menika ingkang badhe nanggal sinten Copidi? Kakang Narada, prawi niat kula pancen mekaten. Krana kula tidha-tidha menawi Kakang Ismaya menika kula pejahi sarana pusaka kadewatan, kula pitados mboten badhe wonten ingkang mempan. Nanging menawi sarana kados mekaten badhe kelampahan panjangka kula sakmangke sampun mboten wonten titah ingkang mboten purun nyembah, tuwin mboten purun tata krama kaliyan pun manikmaya. Sayekti lega manah kula dados dewaning para dewa. Wah, panjenengan menika sarak. Dewaning para dewa kok pakartinipun sados mekaten menika dos pundi? Angkara murka budi candala. Walah, menika mangke badhe ngembet kawontenanipun jagat badhe geger amargi kaperbawan panas sumuk sarta kekiyatanipun angkara murkanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun Kakang Narada menika perkawis kula. Kakang Narada sampun paring dawuh mboten badhe tumut-tumut, mboten badhe melu-melu. Kula sampun nyarujuki. Mila sampun ngantos kekathah anggen paduka paring pangandikan. Ala becik bener luput bungah susah, manikmaya ingkang badhe nanggel. Kula taleni pendika panjenengan. Nek ana apa-apa ampun sambat Bathara Narada. Indra kula wonten timbalan. Kakang Ismaya lan Atmadjane kawis ora eling, bandanen tangane, kerincungen sikile. Papana ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka, sak mangsa-mangsa mung kari glundhungake cememplung ana ing kawah Candra Dimuka Indra. Giris ati kula. Nyumuri pelampahan kados mekaten menika kok melang-melang kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbak. Panjenengan sampun nindakaken suwiji-wiji ingkang ngregeti dhateng kasucen kayiwangan. Panjenengan sampun nindakaken suwiji-wiji ingkang damel kucem asmanipun Adi Pramesti Bathara Guru ning panjenengan boten kraos. Namung mbulu dhateng pepinginan ing nyatanipun menika mangke badhe damel srana anggen paduka badhe kejlungup wonten juranging kasangsaran lan kewirangan. Inggih, badhe kula tanggel. Pancen angel dikandhani kok. Lah pripun tadi kok dados mekaten menika kawontenanipun? Upami dinten menika mboten wonten ing ngemalsaken dhateng Kakang Semar ning hukum karma menika tumindak lho, badhe kula tanggel. Waduh dan tobat-tobat. Apa-apa kok didodo, apa-apa kok didodo. Monggo durung karuan wis kelakon. Lelakone kelakon ana. Imbal balike panjenengan boten saged dodo dhateng kawontenan. Wis sampun kula mboten tumut-tumut. Assalamualaikum. Sapa iki kok? Ora iso mateng kok didodok iki lho. Walah. Bugulun.
kula ingkang ngabdi pun satriya ing Madangkara Raden Janaka ya Raden Brahma Kumbara kula ingkang sowan ngabiyantara Pukulun nalikane raeng dalu wong agung mangsanya mati sirap kang iki apa iki? Lho, la ono apa kok Janaka edan iki ngapa iki? Kakang Brada. Menawi menika rak kados titah panengah Pandhawa. Ha inggih lah kaya ngono iki lho kok nggawa glotrekan barang. Wah, lah menika pripun iki lho? Sampun Kakang kula iki badhe ndangu. Kulup Arjuna padha kanthi raja sak praptanira nggir Janaka. Asu anu Amit pasang kaliman tabik tinebena ngiladune dumawaing tawang towang Pukulun ingkang wayah pun Arjuna ngaturaken bekti kula kunjuk ngarsanipun wangadi Pukulun. Ya Janaka ulun tampa pangestu ulun tampanono Janaka kula cancang pucaking remi weni dumawaing wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya ndadosaken giri patembaya. Ya Arjuna, giri patembayane sapa? Kula piyambak mboten mangertos Pukulun. Janaka padha raja sak prapta kita. Pukulun Bathara Teka. Narada wilujeng niring sambikala bektos kula kunjuk Pukulun. Bekti iki aja dibasake, bekti ngono aja bektos. Inggih. Ulun tampa, pangestu ulun tampanana nggih. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Pukulun. Ulun tampa pangestu ulun tampanana. Nun inggih Pukulun. Arjuna wonten dawuh Pukulun Bathara Manikmaya. Apa to sababe dening kita swanana ing Kayuwangan? Mboten wonten sebab akibat. Ingkang jalari kula sowan wonten ing Kayuwangan namung nampi pelaporanipun saking sekretaris desa menawi Kakang Semar lan sedaya para putra-putranipun menapa pasang giri kalersan kaboyong wonten ing Kayuwangan Pukulun. Iya Arjuna, apan kepara nyata lamun Kakang Semar ndak boyong marang Kayuwangan menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun arta nyuwun priksa Pukulun. Kenging menapa Kakang Semar dipun boyong wonten ing Kayuwangan? Kenging amarga ana bab ingkang bakal ulun tibakake kelawan Kakang Semar. Menika ateges menapa satunggiling prahara utawi perkawis pidana pasal 323.
ingkang dipun lampahi dening Kakang Semar menapa kedah nglampahi kalih dasa wulan. Wonten lebeting Pakunjaran minangka eks narapidana kanthi kasus penusukan. Iki kok sajahe kaya Udu Janaka iki. Janaka omongane kok ting pletot ora karo-karane sak penake dhewe iki. Menapa inggih mekaten Pukulun Arjuna wonten dawuh Arguru. Kakang Semar ulun piji mangarsama sabab bakal ulun patrapi pidana. Pidana menapa ing badhe kapatrap ketek dhateng kekecepet Pukulun. Ora luwih kejaba mung pidana pati. Sabab Kakang Ismaya ora nate nyembah kalawan Bathara Guru, mongko ulun nalindraning para dewa ora pantes urip ana ing alam padhang. Kakang Semar kudu tekaning pati sabab wis ngasorake derajating Bathara Guru Janaka. Mulat Mara Sangkarjana semunya. Semunya kang kamanungsan kasrepang tingkahing mungsuh. Boten nginten babar pisan. Menawi paduka Pukulun kados mekaten lampanipun. Janaka kuwalik. Raine nang kene kok raine nang kono. Wah, dumeh rambute dawa digebeske. Pukulun menawi ditela mekaten kula mboten narimakaken menapa ingkang dumados kaliyan Kakang Semar inggih Kakang Nayantaka inggih Kakang Saronsari Budana nangunun juru Diapunta Prasanta inggih Sang Bojogati inggih Bojokrama. Kula mboten narimakaken Pukulun, kula mboten trima menawi paduka Pukulun mboten menapa menika mangsulaken Kakang Semar wonten ngarsanipun ingkang wayahipun Raden Janaka. Rawe-rawe kula rantas malang-malang badhe kula putung Arjuna. Arjuna wonten dawuh, wonten dawuh. Yen ngono kita wani kalian panjenengan ulun. Mboten ateges kula badhe wantun kalian panjenengan Pukulun, namung pakartinipun Pukulun ingkang sampun nalisir saking angger-anggering kautaman mingguk saking dedalan. Kula mboten narimakaken. Bener Janaka nek tok waneni kok sak penake dhewe ora. Yen ngono kita wani kelawan panjenengan ulun bakal ulun katutake dosane. Pukulun wonten tembungan dudut ngatur sulung luntung niki. Menawi panjenengan badhe ngatutaken menapa ing sampun badhe kula mboten idri kaliyan panjenengan Pukulun guntur geni guntur angin sirnakna Janaka. Pukulun sareng panjenengan ngedalaken guntur geni guntur angin kok widodari sami bubar piyambak-piyambak. Menika badhe wonten pundi Pukulun? Widodari ki nek yaene do kepuyuh. Lilan ana kula nderek. Ora kena kok melu yar ngopo? Pukulun sampun dangu kula mboten sumerep. Sampun wonten 3 wulan menika Pukulun. Saben dalu mboten sapa wonten ing griya Pukulun. Kakang Trata, punapi? Lah kok aneh. Guntur geni guntur angin kula dawuhi namung mapan wonten sak nginggil kula mboten purun andilat. Inggih menika jejeripun Janaka satemah lebur tumpur tanpa dadi. Pukulun guntur geni guntur angin sak menika sampun sambet pas derekan kalian kula. Mila mboten badhe wantun mejahi dhateng kula Pukulun. Arjuna kula wonten paring dawuh Cis Trisula kelakon bedah dodo kita. Monggo kula trinamakaken Pukulun.
Kakang Narada. Menapa inggih menika badhe numusi panjenenganipun Kakang Kanika Putra. Pripun? Jestri Sula mboten tumama, Janaka malah ketingal mesam-mesem kados mekaten. Wah, lah kok elok bocah iki. Lah kok dadi kaya ngono kekuatane. Pukulun panjenengan dawahaken menapa menika namanipun Jestri Sula. Jestri Sula kula mboten kraos Pukulun. Lah banjur aku kudu piye Janaka menawi kita panjenengan Pukulun mboten ngunduraken Kakang Semar lan sak anak-anakipun. Pukulun kula mboten nrimakaken. Paduka Pukulun tetep badhe kula ajar legane ati kula. Apa kowe ora kaya? Pukulun Bathara Narada panjenengan kula katutake. Kose. Kose to aku ki ra melu apa-apa. Aku ki malah mau ngelekke Bathara Guru aja tumindak kaya ngono ning wis dipaida. Wis ora kena tak elekke. Aku ki dadi ra melu-melu. Mboten tumut-tumut. Ora. Oh inggih sampun Pukulun. Kula nyuwun pangapunten Pukulun. Ya ora dadi apa. Pukulun betoses. Lho. Dewa kok jaluki rokok iki dewa ki ora udut. Dewa ki memang jambu dewa Dewala, pelem pertangga jiwa ora udut. Mboten ses. Ora. Bringosen kok ora udut. Apa kuwi? Wong lanang apa? Wah, lah trondolo ki ora. Ora jane kowe nyuwara. Pukulun. Coba, kowe nyuwara aja gedhe-gedhe, ning kaya swara biasane. Pukulun ngono. Pukulun. Nah, candhak kowe. Ora iso ngapusi kowe, ayo. Asem iki cah cilik angel dapusi iki. Cah cilik jekulmu kowe ora. Ayo iki dadi kesandangan rene sing akon sapa? Kula nggih goleki bapake. Nek bapak nganti tekan mriki dipidana kali Pukulun Bathara Guru kula kelangan bapak le kakang kula, kanca kula sapa? Sing nyandangi kowe Janaka sapa? Anu, si Tomber. Togok. Togok lah. Togok. Ngapura ya, ana anak buahe loro nang kene. Nanti tak sebut jenenge. Walah, sing nyandangi Togok. Anu nggih. Walah, mula kok ya duwe kekuatan munggah ning kayangan. Pripun ning Pukulun bapak kula teng pundi? Bapakmu ning pinggir Candradimukha ana. Tulungana dibondo karo Pukulun Bathara Guru. Wah, jan setan tenan kok Bathara Guru. Kakang Semar. Terus ndara kula ndara Janaka Den. Sampeyan kok nyusul mriki? Iya, Kakang. Merga rasa tresnaku karo kowe Kakang, aku entuk sasmita metu medal aku entuk sasmita metu dalaning impen surat kabar yen to Kakang Semar dicekel keamanan kayangan saiki mapan ana ing pinggiring kawah Candradimukha. Kakang kowe dibondo karo Bathara Guru. Nggih Ndara Nalagareng dalem Den kaya dibondo. Nggih kaya kirik. Wes Petro kowe ya dibondo. Nggih Ndara, padha tak uculi. Muga-muga kasembadan penjangkaku ngunculi Kakang Semar Nalagaring lan Petro kanthi kinurmatan kelinci ucul.
Pun pokoke kanggo kinurmatan napa-napa kula nderek. Waton kula duculi. Syukur Kakang Semar yen kowe wis isa ucul. Matur nuwun Ndara, ora dadi ngopo. Matur nuwun nggih, Den. Iya, Garing. Tiba padha-padha. Matur nuwun, Gus. Iya, Petruk, tiba padha-padha. Lah terus Bathara Guru nendi? Teng pundi niki? Bathara Guru wedi karo aku, Kakang. Oh, kok saged wedi? Mergo tak wedeni. Hadi. Iki kok kaya ora kaya biasane to, Gareng. Sik. Lah, periksane. Ndara dalem opo, Gareng? Waduh, Ndara Janaka. Garwane Ndara Janaka sing teng Madukara pira? Oke. Aku nganti kesel. Malam Selasa mrono, malam Rebo digeret Srikandi, malam Kemis digeret Larasati, malam Jemuah digeret Manuhara, malam Setu digeret Sembadra, malam Minggu digeret karo si Dresana. Nggih. Minggu sore suntik. Truk sapa truk kaya bedhek-bedhekan aku ngerti kuwi ya. Mbok tak rasa diambu wae awake. Wong bocah iki ora tau adus. Nek adus mung ben sura. Edian. Petruk kowe mambu apa? Mambu apa ambune kaya ngono kok. Pancen aku ora ganti celana dalem itu. Ya anggere ngene iki. Ndara, apa? Wah. Mudyar kowe iki nduwer, Pak. Weh. Trembelane anak kok wani karo wong tuwa. Nek ora aku sing nglametke. Kowe iki ngusandani sapa? Hah? Kowe sing nyandangi sapa? Togok. Lho. Bapak budane kayangan mau, aku bingung terus sowan Togok. Ayo piye meneh? Iso munggane kayangan sirku mung arep nyelametke bapak karo Petro karo Garang kuwi. Matur nuwun nek ngono aku seneng. Janaka kowe aja mudhun ning jagat. Keparingipun Iwang Pikulun kura-kura ninja kados pundi. Ngawur banget. Kulun Rada diundang kura-kura ninja. Ora penak wae lho le omong iki. Kowe lungguh nang Sela Kandawaru Binangun. Hah? Lungguh ning Dampar Kayangan. Lah terus mangke Pikulun Bathara Guru menawi marah. Iwang Pikulun maneh kaya iki nek tedhak ana ing jagat kae merga wis kerepotan, ra iso mikir, ra iso bingung penggalihe. Tumuli mengko mesti nyuwun tulung karo titah. Lah sing dijujuk ora ana liya kejemu mung Pandhawa. Pandhawa engko munggane kayangan karo Iwang Pikulun Bathara Guru, nek kayangan ana sing lungguh dampar, matek. Wis ora arep piye-piye. Bener tumraping Kakang Trada. Kok Kakang Pikulun Trada nanging bahaya tumrap kula. Kok bahaya? Menawi Pandhawa minggah wonten ing Kayiwangan ateges wonten Raden Janaka. Menawi ngertos kula wonten mriku Raden Janaka beto jemparing kula dipanah. Sampeyan seneng nek kula bolong awake. Bener iki. Aja wedi mengaku sing ngamping-ngampingi karo kowe, wis rasa sumelang. Ngono. Nek Janaka nibake panah karo kowe,
Mesti ora bakal temomo wong kowe iki lagi kesinungan kadigdayan kaya ngono, Bagong. Oh, jangan sekali-sekali mengatakan nama Bagong. Siapa itu Bagong? Saya tidak kenal. Di sini yang ada Raden Gatotkaca. Ah, kleru. Sapa Janaka, Janaka. Wah, ketoke wis walus, slip. Wis halus wae kleru. Aja kuwatir ayo, Janaka. Monggo Kakang Rada kula dherekaken. Kecilian ketara suarane. Rada gedhe. Monggo Kakang Rada kula dherekaken. Ngono kuwi rada wangun. Ayo. Mubang wangaruna katinetraning uga rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kong lir wuwu sing pene panca ing ora ta kaya lampahing risang Arjuna miwah nata ing Ndarawati tuwin satreng nunggul pawenang nalika semanten ing cipta arsa tetinjo sanggaring para Panakawan ingkang boten nate sowan wonten negari Ngamarta. Gunjang kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Werkudara apa lah kok dadi wis nganti suwe banget Kakang Semar lan saat majani kabeh ora sowan Praja Ngamarta Marata coba tak takoni Dimas yo apa Siadi tau paring pangandika ing natoni marang atine Panakawan Nadyan aku ki wong bongol. Nadyan aku ki wong kau. Ning pendak-pendak aku guneman karo Panakawan, mesti tak ati-ati aja ganti gawe kogel kagelan ati ning Panakawan. Merga Werkudara ngrumangsani kahanane Pandhawa sing nganti kaya mengkene merga lelabuhaning para Panakawan. Bener, Yayi? Yo. Siadi dieling-eling apa tau tate paring pangandikan sing gawe kogel kagelan penggaling Panakawan? Durung. Ning sing tak jubriyani mung adiku Jlamprung. Merga panjenengane utawa adiku Jlamprung kuwi pendak dina srawung karo Panakawan. Mbok menawa ana tembunge sing ketrucut, ana tembunge sing ora disengaja nganti dadi tatuning atining Semar lan sana-anane. Mula takonono. Janaka kuwi Arjuna wonten maring adhawu. Apa Siadi gawe kogel kagelan penggaling Kakang Semar? Koko Prabu. Kados menawi dipun ngendikaken Kakang Mas Werkudara, sak saged-saged kula mboten badhe tumindak. Ing mboten sak mestinipun kaliyan para Panakawan. Jernyatanipun Panakawan menika Koko Prabu pirsa piyambak tansah anuntun dhateng gesangipun pun Arjuna. Ya, muga-muga ora ana sing gawe tatu atining para Panakawan Werkudara. Kula ngaturaken bekti
Ya Kresna Ulun Tamba. Guru hakekku aku ngaturke bekti. Iya ya Werkudara ndak tampa, Ulun kula ngaturaken bekti. Arjuna. Ora kaya kadang kita kekarone ngaturke bekti kelawan panjenengan Ulun tak tampa. Nanging ora kaya jeneng kita Janaka kebangeten. Nggon kita ngorek-orek marang pasuryaning para dewa. Apa bakal niat ngasahke kaprawiran? Apa bakal niat ngiyas sarta ngilani marang Bathara Guru? Teka nalika semana kowe sowan ana ing Kayiwangan wis gawe wiranging Manikmaya. Dina samengko ndhisiki laku lawan Manikmaya. Prapta ana ing kene. Apa isih kurang nggonmu gawe banger bacin asmaning kadewatan? Apa isih kurang nggonmu ngina marang para Jawata Janaka? Ulun estu mboten ngertos kenthang kimpuling lelakon. Pojok mlereting kahanan teka Paduka ndukani dhateng ingkang mayapun Janaka. Lepat kula menapa Ulun aturi paring dawuh mangke kula badhe sagah anebus lepatipun pun Arjuna. Janaka kita munggah ana ing Kayiwangan gawe wirang panjenengan Ulun. Malah nalika semana kita wani kalawan panjenengan Ulun sekecap padha sekecap. Tumilun tibani guntur geni guntur angin nanging eloke mbuh saka dayaning apa guntur geni guntur angin ora tumama marang jeneng kita malah cestri sula pusaka kadewatan ingkang ampuh kagila-gila ora tumama ning badan kita tumuli kita ngoyak lawan panjenengan ulun lumaku mlayu saka ing Suralaya ing cipta golek papan pendelikan malah ning kene ketemu karo kita Arjuna yen ngono kita pancen menungso ingkang mulang sarak wani ngina marang kadewatan mani ngece marang kadewatan ulun Arjuna ora ana pangapura kanggo kita kejaba ngulun cemplungaken ing kawah Candradimukha aku sing adili Werkudara Kakang Mas Werkudara sik to ya aja kesusu to. Sing jeneng wong tuwa ki tumindak mbok nganggo petung ora sak penake dhewe. Wah, setan. Sing undi adi ya Janaka. Dumeh dadi lelanging jagat lan curing bawana, dumeh dadi wong ngampuh. Nganti wani munggah ning Kayangan. Kok sik to dipetung dhisik ora perlu dipetung. Sing paring dawuh guru kakekku tangeh guru bakal goro karo titahe ondene pecahe ndase kok sikik to ora ngawur kaya ngene Werkudara Lun sewu Kulun sampun ngantos menika mangke damel dredah antawisipun Werkudara lan Janaka Pukulun kala wau paring dawuh menawi Janaka minggah wonten ing Kayiwangan menika leres. Iya. Nyata blegeri Arjuna. Mongko nyatanipun kula nuwun sewu, Janaka menika mboten ate pisah kaliyan Kresna. Wiwit kala wau bidhal saking negari Ngamarta kula menika sareng ngadang kula pun panengah. Nanging nyatane ana ing Kayiwangan ana wujud Janaka. Nanging ngaten sakmenika ngaten mawon. Monggo dipun buktekaken. Pukulan ngaturi nganti ingkang wayah tetiga dhateng Kayiwangan. Ayo yen kita ora percaya karo panjenengan Ulun Kresna.
Yatlaning kalanggiwan aglar pandhan munsar tinon lir kekonang surem sorotetan badang ing Koko Prabu Klilanana kosek aja kesusu menungso ora tatanan kebarat ngembar rupa karo Janaka pengen tinju ngakhirat nyawamu. Janaka lagi topo? Ya, aku tak omongke lagi topo. Mana begawan cipta plempem. Oh ya. Iya. Arjuna Jugara nggon kita tapa Janaka. Wiladala, apa barang to Werkudara? Wah, sapa kuwi? Cengengesan. Lah kowe apa ora ngerti ya? Ora. Sawangan nganggo permana jati kok kuwi sapa ngono lho. Nun sewu ngantos kados mekaten lampanipun kuwi kados pundi Bu Kulun? Panjenengan kedahipun nglenggono dhateng lampan ing sampun panjenengan lampahi nek nganti kayangan nggo jajakan tiang-tiang menika mestinipun pukulun menika nggadahi kalepatan. Mestinipun lho kula mboten nuduh dhateng Paduka Hyang Pukulun Jatimurti. Pripun? Menapa tasih badhe niat nggadahi pangarti mboten sae? Pripun kula tanyuwun prisa? Lah kene iki mek muncul Janaka ya kocar-kacir dina sapa-sapa pateni, sapa-sapa pateni. Panjenengan menika dewaning para dewa lho dipramesti. Panjenengan menika datu mindak ingkang sae. Supados dados patuladan para titah ing gumelar wonten ing jagat. Lah wong ora luput, Semar ora kleru, Gareng ora kleru, Petruk ora kleru kok dibondo diracun. Nek mboten Janaka menika ingkang milujengaken Semar kalian Petruk kalian Gareng, kayangan saya geger tinimbangane geger sak menika. Pukulun Bathara Narada kula menika Janaka. Ya kok sik, kowe sabar sik, aja kuwatir. Ning sing tak anggap Janaka iki dhisik, mengko kowe gampang. Nggih. Koko Prabu wis manuta. Nggih, nistakaken dawuh. Edianten. Koko Prabu menapa kepareng kula jemparing saking mriki. Kosek to aja tok panah. Kontal tenan kae. Kosek Janaka kosek iki ora ngene iki ndak ora rampung-rampung. Ngaten? Namung malah kula saya wireng, kula menika saya getun. Teka Janaka kok saged menang kaliyan kula menika panjalmanipun sinten? Menika Janaka kula beto saking jagat minggah wonten ing kayangan. Lah, wong ki nek angkara murka pakartine mula paningali peteng. Wong ki nek tumindake elek ora iso nggunakake netra batin. Ming peteng dedet limengan merga ora iso wening atine, ngoten. Sampeyan dienggo dolanan karo titah ya ora krasa. Ya mung merga titah menika pancen lagi winawang dening dewane. Dibantu karo dewane. Ngoten? Nggih, Kakang. Badhe ngresa? Badhe ngertos? Kula badhe ngertos. Teka Arjuna ingkang wonten pingking panjenengan menika kenging guntur geni guntur angin mboten menapa-menapa. Kenging pusaka Cestrisula mboten menapa-menapa. Sinten ingkang ngemong dhateng Janaka menika? Wong iki nek peteng ora iso nyawang. Lha trimesane iki. Aduh, ulun ingkang ngomong lawan jagate Arjuna, Guru, kita arep mboya trima. Ulun sepinten kelepatan kula diagung pangaksama. Ya merga saka panggresahe Ismaya. Pasambate Ismaya nalika mbok bondo ning tepining Candra Dimuka. Wekasan ulun tumiyup sangka ing ngondarandir bawana manjalma sajuga kelawan anggane Raden Janaka. Ya Raden Angling Darma. Edian nduwer iki karo Sang Hyang Menang ya wani sembrono. Darma dengkele atos kuwi ora.
Nggih Bu kulun nandhang kalepatan. Ismaya gumelar ana ing jagat sayekti musti nitah dening purbaning Wang Mahanasa minangka dadi pamomong. Manikmaya marata gaki saiki petungan kaya ngapa rekasane Badranaya, kaya ngapa rekasane Semar. Ing mesine urip ana ing kayiwangan kudu manjalma urip dadi titah, mongko mung tukang pamomong, mongko mung panakawan. Apa kita kepengin ngrasake dadi kaya Semar? Yen ngono ulun ningkeng bakal malik jagat. Ismaya dadi Jawata, Manikmaya dadi titah. Mboten pukulun mboten. Kula sampun ndodho ing kalepatan. Mula aja gampang lupute kelawan Semar. Semar kaparingan panguwasa, ora wenang nyembah kelawan Bathara Guru, ora wenang tata krama kelawan Bathara Guru. Kuwi wis sak mestine. Aja rumangsa dadi dewa. Nalendraning para dewa terus kumawasa sapa-sapa kudu nyembah nanging ana pitunganing Wang Mahanasa ingkang ora diwenangake nyembah kelawan jeneng kita. Inggih Bu Kulun. Sepisan ji kulun pangapura. Angka loro kita mbaleni keluputan aja takon dosa. Ulun pribadi ingkang bakal maringi pangkuman kelawan jeneng kita Manikmaya. Inggih Bu Kulun nyuwun pangapunten. Dene kapindho kita kudu maringake pelem pertangga jiwa lan jabutipun nirmala. Gangsal 12 kilo. 15 kilo Bathara Guru. Edian. Nembung pelem kok 15 kilo ya. Tekor bakule ora. Wah wis. Yen kita ora maringake aja takon dosa. Ulun ingkang bakal matrapi pidana kelawan jeneng kita. Nggih Bu Kulun. Sewu-sewu kalempatanipun ingkang abdi tadah wadana. Kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah Bu Kulun. Mboya dadi ngopo? Wis ngono Manikmaya. Ulun kundur makayangan. Ingkang sabanjure apa ingkang bakal kita tindakake, kita maringi pelem pertangga jiwa, nanging uga kita ndak jaluk nyuwun ngapura karo Bagong. Bu Kulun. Kula jejering Jawata, apa ngatasi dewa duwe keluputan ora gelem nyuwun ngapura karo titah. Luwih dhuwur derajate, luwih jembar kesabarane yen to ana dewa ingkang nyuwun ngapura kalawan titah yen to pancen dewane luput. Inggih, kula ngestaken dawuh. Wis ngono wae Bathara Guru, ulun kundur makayangan. Bu Kulun, menapa mboten manjing wonten angganipun ingkang abdi malih. Wis cukup tekam semene. Aduh Bu Kulun, bakal hancur saya Bu Kulun. Mboten wonten kekuatan ingkang ngayomi dhateng kula Bu Kulun. Surem-surem Tiwangkara kinten. Modyar cacate. Ora diayomi karo Kulun Bathara Wenang wis ora bakal duwe kadigdayan deplok karo Ndara Janaka. Bu Kulun kula aturi paring dawuhan Raden Janaka sampun ngantos mula sora kaliyan kula. Arjuna wonten paring aden. Aja pisan-pisan gendak sikara kelawan Arjuna ingkang iki. Inggih. Iki mung saderma nglakoni wondene ingkang nyipta ya kuwi wayah ulun Catugara ya Teja Mantri. Ngestaken dawuh. Badhe kula ngestaken dawuh paduka Hyang Adi Bu Kulun. Bu Kulun ingkang inggil menika mencereng terus mripaten. Nyuwun tulung Bu Kulun. Werkudara. Nggih. Aja nganti milara karo Arjuna iki ya, Nggir. Yo. Wah, setan. Bu Kulun panjenengan dipun sebut setan. Ora. Jan ngerol tenan iki. Saka ngarep tekan rampung kok ora ana ora tanpa Bagong terus tekan meh bubar kaya ngene iki. Wis ulun kundur makayangan. Bu Kulun. Bu Kulun. Iya, mangke mawon Bu Kulun. Menika tasih wonten soto Bu Kulun. Ulun mboya doyan soto. Bu Kulun mlayu ngertos napa bedanipun soto kalih Siti Bu Kulun. Agung aja kurang ajar. Ulun ngerti bedane mergo ulun dewa. Iki pancen setan tenan iki. Iki sapa-sapa jak gojek kaya gelem kabeh ngono lho. Wah, wong kok dugal kuarasane kaya ngene. Ulun kundur makayangan. Kakang Rada. Menawi
Arjuna menika kinen mandhap saking pelenggan. Medon sekali medon iki dungganmu. Lam-lam perjiwatan. Boyo mirah boyo ingsun. Sun permak dadi ndika. Sing arep dipermak ki apane? Rite Pukulun. Pukulun Bathara Guru. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, Arjuna ulun tampa. Kula bakal ulun paringi pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Inggih Pukulun. Koko Prabu Ndelolawati. Arjuna apa? Koko Prabu, kula kapang lan panjenengan Koko Prabu. Iya, Janaka, iya. Raden Janaka rasuk diwangsuli. Pukulun. Ora kowe iki ndang sapa? Pukulun Sanghyang pendek. Pendek jengkulmu kuwi. Pukulun Sanghyang menang. Pukulun Sanghyang menang wis bablas kok dadak diceluk. Ora ketok iku ajeng diajar kali Janaka. Ora. Kang Mas Jodipati. Wo. Nggih ampun sengol ngoten niku Kang Mas. Sing alus Kang Mas Jodipati. Nggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Kang Mas. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ono, arep nampani pangestu ora? Nggih Kang Mas. Rene nyedak rene. Sampun mriki mawon Kang Mas. Ngerti nek arep dikepruk. Wis ben ora. Bagong Salina. Lah salin piye? Wong aku mau ya mung digawe karo togok tenan tak catut cangkeme tenan. Lah sapa-sapa arep dicatut cangkeme. Maraya aku ora iso salin. Ulun puja bali kaya wingi ngene kowe Bagong. Edan iki kok suwe banget to mung ngarsane kowe. Wah, sajake wulet tenan. Togok le gawe jan tenanan iki. Nganti angel disalini. Ayo kesalin ora kaya bocah sini. Halo. Ngandel ora. Nek mau tok panah rak kowe getun to. Setan. Ngapunten nggih, Ndara. Soleh ora dibaleni. Malah guyu e. Oh iki marai mangkel ning yo marai guyu. Bingung aku. Kok ndek kathok kaya ngono. Ana iki gane sampeyan mbiyen dhisik lemu. Oh. Iki mbiyen ana tulisane SD Kepek Wonosari. Aku gumun lho bocah siji kok ora kaya Gareng, ora kaya Petruk jan. Rumangsaku ki jane kepiye to? Bagongan tampanono plem pertangga jiwa jambu dipa nirmana kinarya syarat srana pambanguning desamu. 15 kilo lho. Iya. Lah mesra tekan 15 kilo barang. Wis ulun buntel sisan. Oh, piye? Ayo didum sak keluarga to, Mir. Iso. Kowe njaluk ora, Reng? Njalukno. Isine brek. Cintai kok isine ora. Matur sembah nuwun Bu Kulon. Kanggo syarat srana pembangunan desa kula. Nek boten ngoten ndak ora rampung-rampung. Kae, ora pamitan barang to. Nek kecukupan karepe rak mulih diusung dhewe kae. Wis ben ora kesel ndalan rak ngelekar semaput. Wah, jan setan tenan kok. Pukulun kula nyuwun pamit. Iya Kresna sing ati-ati. Pukulun kula nyuwun pamit. Arjuna, ulun nyuwun pangapura, mboten dados menapa. Aku njaluk pamit. Guru hakeku
Bratasena. Kula nyuwun pangapura, Kakang Semar, kula nyuwun pangapunten, Kakang. Iya ora apa-apa, lalekke lakon sing wis rasa ndadak eling-eling.